nikah. Yuang Suksmana mangadi linuwih payungana marang panjenengan ingsun. Duh Kaka Prabu, jejimating gesang kula donya prateng delahan Kaka Prabu ing Dwarawati, Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula non wonten tinimbalan ingkang ngadhawuh Yayi, Yayi Prabu Puntadewa. Kaka Prabu, perang Bharatayuda Jaya Binangun sampun kepengker. Awit berkahing Gusti ingkang anyipta jagat ingkang dipun paringaken dumateng para Pandhawa. Satemah para Pandhawa unggul wonten madyaning Tegal Kurusetra. Rehning para Pandhawa anggenipun nyabrang perang Bharatayuda Jaya Binangun boten kanthi dasar mendem kamukten, boten mendem kelungguhan kang sarta derajat lan pangkat.
amung netepi jejibahan ingkang kedah katindakaken dening kadang para Pandhawa sesambetan kalian nagari Ngastina tinggalanipun saking Kaka Prabu Duryudana tuwin para kadang Kurawa dinten sakmangke para Pandhawa boten milik kamukten negari Ngastina inggih negari Yawastina menika Puntadewa badhe anetepaken yen to negara Yawastina tinggalane para kadang Kurawa badhe kula paringaken dumateng parikesit nuwun inggih pun paripurna Kaka Prabu. Kagiatare sanggape rango rinangkul kinempit kampit doh sangaret naning bawana yogi tukang walang ati yogi tukang ngenes ing dias yogi tukang kudu garing nuwun inggih Yayi nuwun sewu keparenga Kang Raka ing Dwarawati nyuwun katerangan Yayi dasaripun menapa Yayi Puntadewa badhe amisuda pun parikesit anak Abimanyu putu panengah Pandhawa pun Janaka Kaka Prabu kula Yayi dasar kula wonten kalih setunggal dasar kodrat ingkang angka kalih dasar wiradat dasar kodrat lan dasar wiradat nuwun inggih kados mekaten Kaka Prabu dasar kodrat menika liripun kados pundi Yayi dasar kodrat menika awit kanugrahaning Gusti ingkang tinampi dening umatipun duk rikala semanten Jawata utawi para dewa ngudhunaken wahyu Makutha Rama utawi pepakem Astabrata dene ingkang anampi kanugrahan punika tan asanes Kang Rayi Madukara pun Janaka nuwun inggih pun Arjuna wonten malih inggih menika tumurunipun wahyu widayat nadyan riyin ingkang ngregem wahyu menika pun Werkudara namung mawon wahyu menika malembar dhateng pun Abimanyu Suwargi lajeng tumurunipun wahyu Cakraning Rat ingkang dipun tampi dening Abimanyu utawi Angka Wijaya kamangka Abimanyu piyambak inggih sampun gugur ing madyaning Tegal Kurusetra wonten ing perang Baratayuda Jaya Binangun dados ingkang wenang dados ratu inggih punika putranipun Abimanyu putune Janaka inggih menika pun parikesit punika dasar kodratipun Kaka Prabu mekaten Yayi lakar kados mekaten
Lah menawi dasar wiradat menika jlentrehipun kadosa pundi Yayi? Dasar wiradat menika awit saking pambudidayaning manungsa. Trah Ngamarta kaliyan Trah Wirata menika inggih namung si parikesit jalaran Abimanyu gadah garwa saking Wirata nenggih Dewi Utari ingkang nurunaken pun parikesit. Kamangka sampun kathah pangorbananipun Kanjeng Eyang Prabu Matswapati Ratu ing negari Wirata. Tumrap unggulipun para Pandhawa ing madyaning perang Baratayuda Jaya Pinangun. Tedak turun Ngamarta kaliyan Wirata inggih namung si parikesit menika dasar wiradatipun. Kanthi dasar kalih perkawis kala wau dasar kodrat kang sarta dasar wiradat anggen kula misuda pun parikesit sampun dados tekad kang sarta niat kula supados parikesit dados pengayom ing negeri Yawastina menika duh Koko Prabu. Seno karata mreh tartamtu tantuning utama titi tetep dadi pangubaning madya tentreming ati tamtu kena tinulado tias hilir wulan dadari Yayi mugi-mugi saged kasembadan menapa ingkang dados sedya lan niat paduka Yayi Samyaji. Pancen menawi kula teliti parikesit menika dibanding kalian liyane pancen sampun kathah lelabuhanipun parikesit dumateng para kawula kang sarta para bebrayan agung. Parikesit menika duweni ati nalendra, ati pemimpin utawi ati pengayom. Parikesit ki ora duweni niat dadi pemimpin ning karya-karyane wis iso dirasake para kawula agung sak negara Yawastina. Nuwun inggih Ka Prabu. Nggih. Kantun ngentosi tumapak ing wanci. Wekdal ingkang prayogi kagem wisudan Ratu Anyar ing negari Yawastina pun parikesit. Namung emanipun Koko Prabu, emane kados pundi? Si parikesit nggih si paripurna ing rika lenggahan sakmangke murca utawi ilang saking praja. Mugi-mugi mawon kanthi ndedonga marang karasaning Gusti wekdal tumapak ing wisudan Ratu Anyar si parikesit sampun timbul satemah saged kawisuda jumeneng Ratu Koko Prabu. Nuwun inggih Yayi. Sumangga ampun pedhot anggenipun nyenyuwun dhateng purbaning Gusti wulan ingkang nedeng purnama menika. Mugi-mugi dados pratandha papadhanging lampahan lan lelakon menika Yayi.
Woi, lah salah. Ya. Tuh. Tuh. Woi. Dah. Dah. Ya. Tuh. Aku Dursa Subala putune Raden Dursasana anak Raden Dursala. Tuh.
Angudarit yasrariwut Urawati rawat wawati wedi lamun kauningan mring sang hambekmu maladi tan wandi pinardi bloko kacurnan kang hambek juti ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestungkara reca manik sejatining alam kang tinuding jagat. He kowe sing ana ngarepku putu Dursasana anak Dursala kowe Dursa Subala. Wonten tinimbalan ingkang adhawuh nimbali kula pun Dursa Subala. Lan kowe sing ana mburi, kowe anake Jayadrata mbiyen jenengmu Raden Wiruta. Nok nuwun inggih. Ewadene kowe sing ana mburiku kowe putune Begawan Durna anake Bambang Swatama kowe Danyuwang Suwela. Wonten dawuh Raden, lah dene aku wis kondang kaloka anake Patih Harya Sengkuni, patih sing ra tau ngapusi, patih sing sak donya paling jujur dhewe. Jenengku Kertiwindu. Wong papat iki dadi korban kawengisane para Pandhawa. Jalaran para pepundhene awake dhewe, para leluhure awake dhewe, para Kurawa wis jinempana ing angin, cinandhi ing ngawiyat. Tegese wis tumeka pati ana sajroning lelakon Barata Yudha Jaya Binangun. Nyuwun sewu Kanjeng Eyang Raden Kertiwindu. Ya Dursa Subala piye? Duk rumuhun Patih Harya Sengkuni ingkang minangka Sudarma utawi wong tuwa panjenengan ingkang ngedani sing mateni sinten? Dursa Subala. Sing mateni bapakku Patih Sengkuni padha kaya sing mateni mbahmu Dursasana biyen. Ya kuwi ora ana liya kejaba mung panenggak Pandhawa Siwer Kudara ya si Bimasena. Bapakku biyen dipateni kanthi cara sing kejem, ora duweni rasa kamanungsan. Dursa Subala dereng ngertos. Dursa Subala dereng ngertos dedongenganipun Kanjeng Eyang. Kula pun Wiruta anak Jayadrata inggih dereng dungkap cariyosipun. Ya yen pancen kowe kepengin ngerti, yen kabeh kepengin mudeng,
kaya apa to wengise Pandhawa, kaya ngapa to kejeme wong Pandhawa. Bakal tak ceritani larah-larahe dongenge patine wong tuaku Patih Sengkuni duk rikala perang Baratayuda jaya binangun rumuhun. Gatekno sing tenanan kaya ngene ceritane patine bapakku Patih Sengkuni. Tatan ngawruhi kang tekane tanpa sangka pun Kakang Yayi pun Kakang Prabu Kresna ora maido sepira ta sungkawaning driya Yayi Werkudara. Sedihing Yayi Werkudara amarga ditinggal gugur anakmu lanang sing banget kok dama-dama, ya kuwi bocah Pringgondani si Gatotkaca. Nanging lelakon mau aja ta mung kandhek digetuni ya Di. Anak kuwi titipan saka Gusti Kang Maha Wikan. Yen sing nitipne wis njaluk, sing dititipi ora iso gandoli. Sena, anakmu lanang Gatotkaca wis mesem guyu ana kasuwargan jati Yayi. Di perang Baratayuda jaya binangun iki durung rampung lho Yayi. Para Pandhawa ibarat nyabrang kali wis tekan tengah-tengah.
Bacut ya teles, bali sangsaya kebes. Mula yen Siadi tansah kabebidung rasa sedih, Baratayuda ki rampunge besok kapan? Dimas, dina iki para Kurawa wis ngetokke senopati anyar. Sapa to sing madheg suraning driya dadi senopati? Ora ana liya kejaba wong julik sak jagat, Patih Sengkuni sing dadi senopatine para Kurawa, Yayi. Cumangkah anggro sesumbar lindhu bumi gonjing kumaludhuk guntur ketuk umop kang coloni di lumembak banyu kumambang Duh Sang Wisnu Bathara Arsa nglebur bumi Kresna kakangku piye Werkudara bareng aku krungu sing dadi kandhamu saya krungu Sengkuni madeg dadi senopati kuwi sing tak enteni para Pandhawa bisa nganti sengsara uripe ya mung merga Patih Sengkuni Pandhawa iso dadi wong buangan 13 taun ya saka reka dayane Patih Sengkuni sing saklugune nalika jaman Pandhawa main dadu karo Kurawa, Pandhawa sing menang, Pandhawa sing unggul. Ning saka julik lan lecete Patih Sengkuni, Pandhawa malih kesurang-surang. Yen Sengkuni sing maju, aja kuwatir, Werkudara kang bakal jumangkah kang sarta kumrembyah Kakang Kresna. Wah. Lah iki Gong piye Truk Sengkuni maju dadi senopati lah ya iki sing tak tunggu-tunggu sing tak enteni ya iki Truk modele modare wong lecet iki kaya piye pengen roh aku oh ngono aku ki wayang sak kotak paling pegel paling sengit paling iget-iget ki karo Patih Sengkuni kok Truk oh ngono heeh ipat-ipat jo turun anak putu oh iya kowe kok gething men karo Patih Sengkuni gething tenan aku gething keburu mangkel keburu sengit keburu igit-igit musik to sebabe apa kok kowe pegel kok kowe sengit kok kowe gething karo Patih Sengkuni iki sebabe apa bojoku mbiyen tau dikeloni kok oh ora ngawur Udah beda, lalu kalau nih Sengkuni awe ora nesu. Aku pas ora duwe duit terus bojoku tak dol. Ngawur. Werkudara piye? Nanging kudu tetep sing eling lan waspada ya Yayi. Aja ngentengke ambek
Gedhe dhuwur gagah pideksa godhek wok simbar jojo pating grantong otot bebayune ora pangling iki Werkudara. Ya pancen kaya mangkono ana ratu loro sak kembaran. Sapa jenengmu? Aku wadine lanang Patih Sengkuni. Gojaksa aku. Gojaksa. Ya. Aku uga adine Patih Sengkuni. Aranku Sara Basanta. Sara Basanta. Ya. Ayo, endi senopatine wong Kurawa? Senopatine negara Ngastina, Patih Sengkuni kon maju. Tak suweke cangkeme. Ora usah semekean. Adine lanang adepana. Kowe musuh aku ndak ibaratake timun musuh duren. Timune Werkudara, durene Gojaksa. Timun keceblokan, duren ajur mumur dadi lebu. Kowe musuh Werkudara tak ibaratake kaya tomat musuh watu. Lho, tomat musuh watu. Yo. Tomate sapa, watune sapa? Tomate kowe, watune aku. Tomat keceblokan watu mecotot utekmu kowe. Weh. Sumbar ora gelem kalah kowe. Kowe musuh aku tak ibaratake kowe bisa nandingi Gojaksa kaya bisa ngraji angin ngukir langit. Kowe iso ngalahke Werkudara padha karo bisa ngalahke malaikat Jibril. Cangkemmu le. Nantang yo nantang rasanya ndak malaikat merinding githokku. Ayo maju. Kelakon gibeng dengkleh bangkianmu dibake ganjur pecah dasmu. Awas kowe. Hai. Wah. Hei. Hei. Wah. Hei. Wah. Dah. Liang keling ambro. Wah. Hei, hai. Junjung kowe. Hit. Hit. Oh, biar kowe. Ho, hei, hei, wah, hei, wah, ayo, hei, wah,
Mati aku. Aduh. Wah! Kadowan mencolot. Oh, ah. Oh, hey, baik. Hey. Weh, ayo, weh, Sore-sore wis adus keringet nek raning Eksindo wegah aku ngene iki jane. Mati aku Werkudara, aku culna Werkudara, mutar. Apa kuwi mau? Apa? Aduh, mati aku Werkudara. Aduh mati mutar. Aduh biasane Werkudara nek wis ngene iki sirah padha sirah dikeprukne. Wong edane malah mbok elingne to. Aduh mati Werkudara. Aku telur. Aduh.
Wah, edanane Werkudara maju. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sanggep kaprabon prang sanggep kaprabon prang kang obro marekata ayo Werkudara dina iki ditemtokke dina iki ditemtokne ana papan kene sapa sing dadi pakan gagak batange tokno kabeh kasekten karosan lan kekuatanmu ora-orane Patih Ngastina Rekyana Patih Arya Sengkuni mundur sejangkah lho Gong Patih Sengkuni Gong piye ngono kuwi Sengkuni lek sumbar malah kaya wani ndilat wesi abang remuk wesi gligen sumbar nantang karo Ndara Werkudara wis njarno piye wis umbaren lho omongane wong arep ninggal weling ngono kuwi Tru Sengkuni Sengkuni piye Werkudara dina iki Maragage dibuktekke ana Tegal Kurusetra kene Werkudara kang bakal budalne nyawamu ayo golek papan sing jembar Werkudara nonton kok nonton hayeng iki ayo Werkudara nyah pilihan Werkudara sirah nyah dada brutu ayo le kowe nek geting karo aku nemen le wong digetingi biasane dawa umure le pilihan dhewe buku Pancanaka ayo sak maremmu le iki wong apa
gawa senjata kowe. Wis senjatamu sing kondang jenenge rada godho rujak cingur kuwi ta. Rujak polo. Ah. Kaya rujak cingur kaya modelmu senane badokan ae. Ayo pilihan antemno ndase sing kene le. Ciluba. Ya. Ciluba. Ah, ile le. Ayo. Ada irungku nancep lemah iki. Ya, pilihan le. Ya. Wong apa kowe? Wadyabala Werkudara diranjap gaman, Werkudara diranjap gaman. Ya. Lanjap. Ruyuk, ruyuk. Huilah selamat, iya. Huilah. Selamat. Iya. Gong, hati-hati nek panah, Gong. Siap, Kakak. Kena, Tro. Werkudara menang apa kalah musuh Sengkuni? Aku ora menang, aku ya ora kalah. Loh, lah kok mundur? Aku leren. Oh, leren? Ya. Jebule Sengkuni ora kena sinangga enteng. Wis tak ketok kekuatanku. Tak dupak sak rosaku. Tak kampleng sak kuwate tenagaku ora ginawe rasa. Tak tibani kuku Pancanaka beset wae ora. Tak tibani gada sing kondang sekti mandraguna wujude gada rujak polo babar pisan ora ginawe rasa. Apa kelakon Baratayuda Jaya Binangun ora rampung gara-gara mung kasektene Patih Sengkuni. Piye, Gong? Oh, dadi awakmu wis ngerti nek Patih Sengkuni iki sing asli iki sekti. Aku wis ngerti. Oh. Mergo apa Patih Sengkuni kae sekti? Mergo duwe aji-aji sing jenenge aji-aji Lembu Sekilan. Oh, aji-aji apa? Lembu Sekilan.
wong iki ketoke ngantem, rumangsane sing ngantemi banter, ning ora apa-apa mergo kurang sekilan. Oh, ngono. Heeh. Dibacok to. Rumangsane sing bacok ki wis kenek, ning sejatine ora kenek, wong kurang sekilan. Oh, Pati Sengkuni duwe aji-aji Lembu sekilan. oh iya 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 Wong sak donya ki sing duweni aji-aji lembu sekilan mung loro. sapa Siji Pati Sengkuni, loro bojoku, Truk. oh Pati Sengkuni karo Bojoku. oh Ning bojoku saiki wis diguwang aji-ajiane lembu sekilan.